Ismail. Kakang Semar. Piye Bathara Guru? Aku saiki wis ora kaya biyen. Aku wis lungguh ngisor. Ya mung nggonku arep ngaturake tata krama sarana atur basa krama. Ya mung kudu nata ati dhisik manik moyo. Kakang, samangke astunipun sedaya menika namung lelamisan. Krana menapa? Kula ajri piwalating dewa menawi ngantos kula meksa dhateng jengandika kakang supados nglenggahi tata krami dhateng ingkang rayipun manik moyo. Kakang, menapa ing sampun laturaken menika kula jabel. Malah sak mangke Kakang Semar kula dherekaken rawuh wonten ing kayiwangan sayekti sak mangke supadosa Kakang Semar saged ngraosaken kanikmatan ing kayangan. Lah piye to? Lah kok kowe molak-malik ki piye jare kepengin ngukum karo anakku Bagong, aku wis dadi wakile wis saguh. Aku mbok kon nyembah aku ya bakal nyembah, mbok kon basa aku ya bakal basa. Supaya apa sing di gayuh dening anakku Bagong bisa kasembadan. Sampun-sampun. Kakang Ismaya sampun ngantos dipun penggalih babakan natur kula ingkang nalika semanten mapan wonten ing jagat. Namung sak mangke estunipun atur kula menika kala wau mboten lair kandhasing batos Kakang Ismaya. Wah, lah terus inggih sejatosipun sak mangke malah keparenga dinten sak mangke gandeng Kakang Ismaya sampun mapan wonten ing kayiwangan. Monggo kinaryo tondo bektinipun kadang taruna tu meraping kadang werda. Kakang Semar, sak mangke kula sugata wujuding plemertangga jiwa miwah jambu dipunirmala. Kakang Semar ing kengestunipun menika dados jangkeping dewa kedah ngraosaken nikmating plemertangga jiwa menapa dene jambu dipunirmala. Kakang, wah ora ngomong nyono lah kok dadi Malik Grembyang kowe manik moyo. Waduh, ora sida mati to. Oh, lha piye? Bathara Guru paling pangandikane kabeh mau ming lelamisan. Ora kandhas lahir batin ki. Wah, ya yes, matur nuwun. Malah bapak dijak mak emplem. Kowe doyan ora? Oh, doyan. Peloke. Doyan tetepan reng aku. Amplem mertangga jiwa ora doyan piye? Mertangga jiwa ki darane para dewa kok. Menawi Kakang Semar estu kersa mangke sugata menika badhe dipun aturaken anak kula pun Bathara Indra Kakang. Lah nek aku ki mengkari manut, aku ki mengkari manut. Nek mbok paringi ya tak tampa dene ora ya ora apa-apa wong. Alamku karo alammu ki wis beda. Kowe neng kayangan, aku neng donya. Ya jaragan aku pancen durung tau mangan pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala wae dene mbok paringi. Aku ya mung iso ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan manik moyo. Miat langeneng kalangguan agar pandan moncar pong tinonler kekonang sumsara tetan badang kasoran bajaring purnaming gegono dasari mongso katigo. Indro kulunten maring adawu cawisno plemertangga jiwulan jambu dipunirmala dimen didahar dening Kakang Ismaya kaya ingkang wis kulun dawake lawan jeneng kita. Nuwun ngestaken dawuh nyuwun pamit kulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra langeng dia mangung-mangung-mangung kanduan pimang rileno tanpa kaning thank you.
Katen Prayitno sumuri resiko bali titiyoni kondoyoni trisonyo purnomo sasi munggu Kakang Semar kulatria ngerahapi pramertonggo jiwulan jambu dipo nirmolo Kakang Noyondoko keparengo kulaturi ngerausaken nikmating dedaraning para jawata Kakang. Apa ya anak-anakku mbok keparengake ngrasakake nadyan logare nglawan Petruk ugi kula dawuh supados ngraosaken nikmating pertongo jiwulan jabu dipun nirmala. Waduh matur sembah nuwun pukulun dene paduka kula sampun kepareng paring palilah kula ngraosaken wujudipun pelemertongo jiwa. Matur sembah nuwun pukulun dene pamun panjenengan wilah dhateng pun abdipun Petruk. Ora usah dadak sangga runggi walang ati pono kawan garing ngopo dene Petruk mara gage ora hapono ya to laruto saking kutho sang kuru kula yen namoto sang sri ki lurah Semar nolo garing tuen Petruk wis datanang graita nalika semanten Rahab ngenyo andahar wujuding pelemertangga jiwa wajambutipun Nirmala. Para ndri mangke datan graita bilih sampun dipun campuri wujuding wisa daru beksi miwah racun. Sawise nggenyo adahar katingal bingung-bingung Kelurah Semar Badranaya tuwin atmaja kekalih Kantaka plak kapidra datan enget Purwodasina. Semar Petruk apa dene garing kita ora ngerti namun kabeh mau wis ulun campuri nganggo wisa racun aja nganti astaning Manikmaya kregetan kelawan ku andaning kadangku dhewe Indra wonten timbalan papakno ana ing pinggiring candra dimuka samengko wayaning mangsa kala ulun pribadi ngebakal nglundhungake ku andaning Kakang Ismaya garing apa dene Petruk kang ning telenging kawah lho niki ngestaken dawuh paduka kukulun. Kaya ora ana ingkang ngepalangi marang kalandraning Bathara Guru. Titah ing ora gelem nyembah, titah ing ora gelem tata krama. Ya kuwi kadhangku tuwa dhewe Kakang Ismaya wesirna margolayu. Mung kare nyemplung aku ning telenging kawah candra dimuka. Nunamit pasang Kalimantan be. Tinebena nyela duni dumawaing tawang tawang pikulan pikulan. Kula ingkang sowan pukulun ingkang wayah pun ing madu kesmo pun Janaka Yusumarto Margono kumbang ngeliali pilikiti Yosang Kunti Kuntilisir ingkang sowan pukulun kocap kacarito kecap campuri merica
Prapta ning Raden Janaka nyerbaba nyerbaba pindho soto lininting soto manggih kromo kromo diwejo Bukulun kula ingkang sowan Bukulun kekatone cuk cuk anewan anone cuk apa ya lali aku kaya apa anone anone per per lapar mano emabur enak kowe endae padinge na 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 ilaheng Mas Tumomo Sidam sekaring bawono langgeng iki kaya titah ulun Arjuna mateng ulun Arjuna padha kanthi raharja sak praptangira mulan mulan sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkah mungsu niran podo kadang ayu toyo andali toyo kasinggian mekaten Bukulun ling ing wayang ing madu baru kula pun Arjuna Bukulun wayah ulun Janaka inggih pun permadi iya permadi inggih pun Kunti Dewi Batsu Kunti Dewi Batsu inggih margun Bapak Ependi inggih Raden Suparto iya ulun ngerti jeneng kita kuwi cacahe pirang-pirang Bukulun sembah kula kunjuk ngerso cenil paduka iya iya ulun nampa katarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampang ngono kula pending mujimet mari pindhening kesengsengan Arjuna ngomong-ngomong berani ngomong-ngomong ngomong-ngomong gati apa dini jeneng kita suwan Janaka kok ngorok kok kaya sekaten. Arjuna ngendhang. Apa to sababe jeneng kita sowan? Sebab akibat. Sungguh sepisan Bukulun namung badhe nyuwun pirsa. Iya Arjuna apa? Apa sababipun? Dene Pak Rebo lairipun dina Kamis. Arjuna kita kuwi sowan dewa. Aja sembrono. Bukulun. Sowan kula sumadhuku ngati. Bukulun. Mboten sanes kejawen namung ngupati wonten pundi
ponokawan kulo. Ponokawan sopo? Ayo. Ponokawan kulo bukuyu. Ponokawan sopo? Barun kali bagi. Ponokawan kita ateges ya kuwi Semar Garing lawan petuk kesinggian bulu awit kula mangertos bung bile kula nampi pelaporanipun masyarakat saking kalangan jembal bungun bile kakang Semar Garing mlebet dene petuk minggah wonten ing arti siulaulu inggih menika kayuwangan Suralaya pukulun kula nyuwun dawuh menapa pukulun peso dateng kakang Semar tuwun kakang Garing lan kakang Petro Arjuna wonten dawuh ngertiyo pancen Semar Garing lan Petro sowan ning kayangan lha menawi mekaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa makirut menika klebut paranormal maka jendu ulun ngerti yo ini yento Semar Garing lan Petruk samengkulun papanake ning pinggiring kawah condro di muka aduh pulun ing menapa mboten dipun papanaken wonten ning pinggiring rut sabab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungake ning kawah condro di muka Arjuna pemikun sing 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 banget kam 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 lerkin bener ora iki cincingane gol pemikun sing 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 langit kelap-kelap gaton lirkin sang risang mawe gandung gandung ajuk lirkin sang risang mawe gandung sabaran gadul ukir moyak mayit Arjuna lunten baningan daun kenapa sebabnya kita tuh muli ngadeg jejeg padha kalawan jeneng ulun pulun kula mboten narimaken dene pulun sampun mantun gendak sikoro kalian pun kakang Semar Garing mlopo dene Bagong kula mboten narimaken sabab Semar Garing Petruk menika ponokawan kula kula mboten narimaken pulun mulai pulun badhe mejahi dateng kakang Semar Garing Petruk kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangke menipun pejahi sedaya peteng sanget kula kula suwun kani sanget paduka pulun menapa menika mangsulaken ponokawan mulai boten mangsulaken paribakso kula wantun kalian paduka pulun sesembahan kula pulun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah kula ingkang boten narimaken mlawi saged kahyangan badhe kula obrak-abrik kula Arjuna yen ngono kita wis wani lawan jeneng ulun gange menapa kula kedah ngedingalaken dharma gange menapa kula kedah ngedingalaken dharma wisata tanpa dhewe
yang menopo kulo kedah ngajeni kan paduka pukulun mulai pakulun pakulun sampun boten saged dipun ajeni kula ingkang boten narimaken yen ngono kita bakal ulun tibani guntur geni guntur angin lebur tumpur tanpa dadi monggo pukulun kula trimaringaken guntur cuci motor guntur geni guntur angin boten ajir. Arjuna, kita kenggonan apa teko? Kita ora temomo wujuding guntur geni guntur angin. Kula sampun kenal guntur langkung saking selangkung taun. Mula guntur mboten purun nemahi dhateng jasad kula. Yen ngono kita bakal ulun tibani Cestri Sula. Pukulun kula nggadhahi pusaka Cestri Yamin. Menawi kula tamakaken kalian sak marwanipun panjenengan badhe cilaka tampanana Cestri Sula kelakon njeblug dada kita Janaki. Mas tu nomo sidam sekarang bawa nolanggeng Janaka lako dadi kita dikdaya kaya mengkono Cestri Sula ratu nomo pukulun sambun lajar kula ingkang badhe ngruwat jengan diko pukulun aduh ketiwasan ana babar pisan lah kok Janaka kok digdayane kaya ngono. Lho iki teko nang kene nah. Eh kosek kosek. Lho kosek iki kita omong apa? Aduh cilaka iki aduh. Wah keterucut iki. Wah wis. Kosek kosek. Ah konangan kowe ya. Ah ayo ngomong kok jur kaya ngono iki. Kula ngantunaken bekti kula kunjuk bukulun kula ngantunaken bening kula kunjuk. Sumbang mambetiwa kunjungan mambetiwa kunjungan eh selasa digawe-gawe ulun ngerti kita sapa ayo gak bisa dadi kaya ngono nggih pukulun kula kepengin nyelametaken dateng pun Bapak Semar ayo Janaka kok nyebut Bapak Semar ah wis konangan iki wis pun kula blok-blok sutane sama nggih omong-omong jitet cangkeme eh dewa karo dijitet cangkeme Bapak ora teng ndi pulun? Lah kok iki iso dadi Janaka piye? Wis oke sing bantu. Wong apik niku bakal oke sing bantu. Bapak ora teng ndi? Eh, bapakmu didokok ning pinggiring Candra di muka. Alah, Pak, kole kani ngaya temen. Kelumbruk kok kumban modar kabeh semaris mecicil petro lambene wis banyu bareng mripate drubung laler edho mati kabeh dewa kula nyuwun pengayoman pukulun kula mboten kepengin bapak kula sami pejak kados mekaten merga pokal gawenipun pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Kula suwun kengesanipun Jawata. Nat ingsun semadi. Ora pati-pati. Ora pati-pati weruh bareng apa wae.
ora pati-pati ngambu gondo apa wae. Ora pati-pati kumecap. Ora pati-pati mikir apa wae. Ora pati-pati obah darah bedal wae. Muga-muga dewa ngijabahi apa sing dadi panyuwunku. Wah, barang. Ngaturaken panuwun Gus. Sampun kepareng mitulungi dateng kula. Nyuwun lho, Gering. Ora dadi ngopo. Nyemergo iki wis dadi kewajiban ing bendera marang Ponokawan. Nun nggih. Ngaturaken panuwun, Den. Bodo-bodo kagang sana kalau ngaturkan panuhun bro Debro Petro iya Petro ora popo laku dadi iso podo neng pinggiring kawat cundur di muka doa dempopi buatan darahnya bakal gawin pukul bedara guru sing kalau ada bapak Ali Petro disirnak ke aku tadi terus ndara sing iso milu jengke kali kula iya kan jenuh mobil turunan yang diwa diwa sini ngeri diwa gede turun ya omongan ini kok kaya randara janaka tadi oh iya rumah saya kok kaya gede ini kegeden justru kok sik tak deloki. Wah wah piye? Tak deloki. Wah. Piye? Wis lah setan kok. Lah bocah iki entuk sandangan saka ngendi to? Eh wedhus tenan kok. Sapa ta, Pak? Eh. Wah, terbeloki. Wadut ora. Aku tadi saya tadi kaya ngono. Sapa to reng? Wah. Oh ya. Apa piye? Ndara Janaka. Opo. Lha muni apa iki kok cangkeme kaya ora kompak. Opo nulo garing. Nulo garing. Matamu kok kaya reting. Rating udah 70 mesti. Sing sangu naik ke kaya ngono kuwi. Sing sangu naik ke mata kaya rating udah 70 ki meng bagong. Ayo. Ayo ngaku we. Hei sakarmu. Oleh ora apa-apa wis. Mangsa barang sakarmu wis. Bebas wae pokoke. Oleh ok, imbal nek perlu imbal. Lah kok dadi ndara Janaka. Wah, jan wis. Iki kok dadi. Mboh. Ah, ndelalah. Muni mboh ketok. Kowe kudune matur nuwun karo aku wis tak uripke. Semar barang kuwi malah. Wah, iso wujud kaya ngono iki ngopo? Mboh. Wis ora usah do takon. Sing penting aku lakon bengi iki. Oh iya. Terus turun lakon piye? Iki ngene, Truk. Piye? Kayangan suwung. Lho, Abdara Guru. Wah, wedi ora u. Lho. Apa? Wah, domong ya. Dhewe ngetokke guntur geni guntur angin. Aku ngetokke guntur cuci motor. 5 kali cuci 1 kali gratis. Ah, semprot Abdara Guru kontal. Apa? Saiki Sela Kandawaru binangun suwung. Ah, terus aku sing arep nggoni. Ya. Thank you.
ana sembah pangabekti iku lho kunjuk kok ulun. Iya ya. Kresna ulun nampa. Ulun ngaturaken sembah pangabekti iku lho kunjuk. Iya ya. Arjuna ulun nampa. Para guru aku ngaturke sembah. Iya ya werku dara ulun nampa. Wonten napa kok ulun? Mlajar-mlajar Arjuna. Janaka kula wonten paring adaw. Kita aja banget-banget nggone gawe wiranging Bathara Guru. Apa kira-kira isih kurang kanugrahaning kadiwatan ingkang kita tampa? Lah kok kita gawe wiranging Manikmaya Arjuna. Enggal sekawit kita sowan ana ing kayuwangan. Gawe wiranging Bathara Guru teko saiki wis mapan ana ing kene. Lho, Janaka ana perkara apa? Bukulun. Kabedhau dodho kula kapendheta manah kula nembe menika kula mapan wonten ing papan mriki. Kula nyuwun pangapunten. Kula sepisan kemawon dening minggah wonten ing kayiwangan. Lah banjur sapa wujudan kita ing mapan ana ing kayiwangan Janaka? Kakang iki kok aku kok ngedep kaca rias Janaka wonten dawuh kurang ajian sami jebles kalian kula ora bu ya kok sik ning ngrasane susih ora sane susih lah aku ki gumunku kok Janaka kok ditutke ponokawan mongko ponokawane kok ora ganep kowe mundur sik badhe kula suduk mawi curiga mati suduk kok suduk genti ya yoti tino si mundur sik nggih ngestaken dawuh tak rembuke aja kuwatir kadanging pun Kakang Dimas Arjuna opo Arjo Siwun Durawati kuku mlebu kuku ora busemban kula ora bejimet ndene kuku ora bungaman kula kuku ora Durawati kuku ora bungi Ming muni kok Prabu kok mengap ambal ora bungi Janaka wonten dang piye wonten dawu Lah kok si Adi meng kene? Nggih sampun sawetawis Prabu. Piye? Sampun sawetawis Prabu. Si Adi ngopo nang kene? Darma wisata. Alias teknik. Wis konangan ya iso. Omongane ngawur ini. Arjuna. Janaka. Wonten dawuh. Kowe iki nek tak timbali nek aku seru-seru mesti kowe ya seru wong kowe karo aku iki ra iso pisah. Arjuna, wonten dawuh. Iya. Iya. Wah, modal ora awet. Wis candhak. Wis aja to kapak-kapake, aja to kapak-kapake wis. Sinten kok Prabu? Asu. Sabar ora kena nesu.
pecah sirahe. Aneh lho. Sopo? Sopo? Kresna sapa? Kowe pengen ngerti? Wa jiang kae. Wabandinge men mudhar. Wani modho rupa karo adiku. Oh, apa iya? Malah guyu. Aku dara kok guyu lho. Guyu ya aku. Ora wangun. Niate piye? Ah, nek kula critake dawa lah niki mergo nyametke kula mergo kula diracun kali Bathara Guru. Lho. Bathara Guru ngracun karo kowe. Iya, Kakang Prabu. Nek tak slametke Kakang Semar karo Kakang Betruk. Karo Kakang Gareng Semara iso urip mesti temekeng Praloyo Kakang Prabu Ndarawati. Iya Janaka, aku ngaturke panuwun ya Janaka tiba sepadha-padha. Kakang Prabu mbok dipun dawuhi salin kula isin. Engko dhisik le salin men ngenteni karo sing tumindak ala, ning tumindak awon. Sang Hyang Wiku lho manik moyo men rawuh nang kene dhewe. Apa ora sira pateni wong kang modho rupa Dara Guru teko meneh nanteng karo Janaka. Kong rasah wis ora aku isih ora trimo aku karepe dhewe panas meneh jajan kowe iki le metenteng ora ning ndase bapakne ora rego rasane nganti ku nek ora ngajer-jer kuandamu Bathara Guru. Wah, bocah kewanet karo Bathara Guru. Wis Bagong wis sabar. Pukulon laturi ngemutaken dateng Bagong. Kula ngertos sampeyan ingkang momong anak kula nek mboten mong anak kula ora bakal lampuh digdaya kaya ngene. Manik moyo punten dawuh. Coba ulun tak takon, yen to lelakon ingkang kita lakoni kaya mangkene mau dosa sarta pidharane kudu apa? Lamun ora ana Bagong ingkang ulun mong Semar Petruk lan Gareng Pustekaning Pati tegese kita mentolo mateni kelawan dulur kita di. Kita mikir pun api goya. Inggih pukul. Inggih kula nandhang kalepatan. Kula nyuwun pangapunten pukul. Mboya kelawan ulun kita njaluk ngapura nanging kelawan kadang kita Ismaya. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa. Sing wis ya wis ning aja mbok baleni ya. Inggih ngestaken dawuh Petruk kula nyuwun ngapura mboten napa-napa. Mula Gareng kula nyuwun ngapura mboten napa-napa. Pukulun santai mawon. Lha niku klina disegawe sengsara wong kok pukul. Bagong kula njaluk ngapura. Kok piye? Ngapura pula. Ya ngapunten. Mboten kelingan arek sampean teng ngajeng kula. Nek ora Bagong ra ora ana to. Mbungok seru banget kok ning mburine Hyang Pikulun padha weneng. Nganti kaget Hyang Pikulun padha weneng. Jaedan. Nawa-nawa niku dipikir Pikulun, mung ana wong njaluk pertanggo jiwa jambu dipun lok ra entuk. Hei piye ana? Ini kalah karo aku. Mergo ulun momong kita.
lho kudune sing tak mongki cah cilik. Wis. Bagong, nun Bukulun. Ora wedi anulun. Takut Bukulun. Ojo sembrono. Dados, dados apane? Padake lagu wae. Manikmaya ulun kanthi ana ing mundar-andir bawana. Ungen wigatos menapa akeh ngembakal ulun paringake kalawan jeneng kita lan ulun paringi pangandikan ingkang akeh-akeh mergo pendak-pendak kita isih katarungku hawa nepsu. Pelem pertanggo jiwa jambu dipo nirmala Bagong men nggawa sakarepe sak oke-oke lan sakarepe dhewe supaya dadi sarana mbangun desa. Bagong, nah aja dintekke. Ampun kula gawake senso e. Ajeng tak tegor. Kula mangke kula ngewati-wati dateng Bagong sampun atus kuatos Kresna ulun pasrah. Inggih ngestaken dawuh. Kok dadi malik aku barang ngapunten ayo men dinggo srana iki kok ya wis ora apa-apa sok meneh taren taren sing ora entuk wis langsung wae arep mampir nang Madukara kok gojak gajek piye arep mampir nang Madukara kok gojak gajek ayo gleling sithik to ya mampir Madukara ketemu karo Gusti Warasembodra Kanjeng Parang anu apa reneo Kanjeng Parang iya mbok pikirane sing apik wer karo bendoro arep kurang ajar Bagong ora kena kaya mengkono iya sinuwun Darawati lho kowe iki wis ora kenggonan Sang Hyang Meneng kok isih ora boa ndeng lali ning ngapunten sinuwun nggih sinuwun wah mrene dak dasmu mene wani ayo gleleng kok njur terus-terusan ora ayo gong mulai yo iki sento pelem pertanggo jiwa kemampu-kemampu nang iso ora apa-apa lah kemampu-kemampu terus kowe doyan ora terus kemampu doyan aku sing rada basa ya doyan kemampu ya doyan wis pokoke tak nut wae kok iki oke sing rada kemampu ya Tru disenggat yo ya iya rasa kuwatir aku diturai aku diturai belum sing mrenyok ya ora apa-apa peloke tanggone mut-mutan mut-mutan jengkule mlocot ta Thank you.
kerjane sirmu piye to, Bagong? Ayo mbangun desa. Bangun apa? Bangun mental dan spiritual. Lahir dan batin. Supaya desane maju. Oh, iya lah desamu ki triwi dadi. Oh. Kecamatan Pajangan Kabupaten Sleman. Bantul. Ngapa itu kok ini aku lagi ngeleleng kok wis ketok kaya seri ngono lho. Kaya ora entuk nggon ngono lho. Ora wis saking gobloke kok goblok kok dadekke lakon. Salah sing njaluk. Dadi nek perkara tekan jam 3 iki wis kentekan lakon ya bubar. Ha iki bayangke arep perang ro sapa? Kurawa ya ora melu ben dewane ya wis teluk, dewane wis ngaku kapok, wis menehi pelem pertangga jiwa, jambu diponir mala. Ha to? Iya, kok ha to? Engge to? Iya. Eh, sabayang arep apa meneh iki? Piye, Mir? Aku tak malik Kresna apa piye? Eh. Aja dinggo ngulur waktu. Enak wis entek critane ya wis arep dikapake meneh. Sura Sudira janing Kang Rat sobrasa teka ping ulang masuk. Wabilih wonten ing kidawan cipunika lung tinampi gunung kang minangka pratandha wontenipun pagelaran ringgit wacital Sarunatas badhe dipun wiwiti sesarengan pramila nyuwun sewu dumateng Bapak Lurah Desa Tridadi, Bapak Eko Tresnaji, Bapak Sabto Rasa, ugi saking Bapak Kecamatan Pajangan kepareng ngampingi Bapak Wakil Bupati, ugi nyuwun sewu kepareng kidalang Sinanugraha nampi wujudipun gunung wonten kalenggahan dalu punika. Tinampi wujuding gunung kang minangka pratandha yen to pagelaran ringgit wacital sedalu natas kanthi lampan Bagong Bangun Desa tumuli kaperwakan sugeng amreksani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tinolir kekonang sorem sorot tetan badan. Kasoran pacaring purna menggekono. Dasare mung saka tega himo. Lan meribang jagat karo ngusiran tondo kawisisaning bisono sono sinambung lang mula Gusti Master Tandung lambaing budho jinantur tutur katilo tulo tulat mrabding baladya winusita umpama pramnis koro karo negya tumyang jaman purwa binardi tameng laoto mangkat kapasaning gupita tan munenggeng prambang matumpo-tumpo marma panggung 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 sang murweng koto sebebyar dumadining wayang purwa purwakaning kondone narik runtuting basa dengeng kuna kemusu rasa yen ninarasaya karaos mulat sarira hangrasa wani purwing diri rasa rumangsong rumangsani lir jalmo ngilu kaca jarwewu senakup caing carita lo becewus gemelar jroning pagliran yaiku sejatin amriksani pagelaran tinggit purwa Surya Candra Darum Yang Kartika pinurbo kodrating kawasa sarira drihami dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad kedukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kerembiah dadyo padangin kutu-kutu alang atogo bulon ponom yang bulon toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin arsa merbawani jagat mungguin jagat witan tuh mungup-mungup mungguin hangrani wikir abang merengangah lamun keksi yayahan dilato bumi soyo dangu semenusang bangarko katon semua belak kanan kiri ngabangi semua jenar kapra bawah semua hari sang gebang basonto dalam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung enggang biru moyo moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasir ing Prabhan Jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tambah tawis tangguh selain kawlo dasih dan rasangu payo bugo ngerap tegal sawai hang lur seluruh tanam berdete sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiri ngerojo kayane samane nopi rembagan somor wangi sang
kami wong arga saya tangu saya inggil katon sunar jagat pus katon melok dening iki brapapat lur kidul wetan kulon sunar jagat kang sarebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandri datan oning madani kekuwunging padusunan pringapus ke bawah wewengkon karang kadempel sinten ingkang lenggah madani padusunan menika to warnane kami tu aning padusunan pringapus Atmajani Kelurahan Semar ing ngangka 3. Ing nami iki lho, Kelurahan Bagong, ya Kelurahan Cepot, ya Kelurahan Bawur. Nadan wujude kecul kemarucul. Kladuk wani iki rang gedugi. Para dene benal sedaya minangka dadi kami tuwaning paduka ning Pringapus. Karono nadyan wujuding sarwala Kelurahan Bagong Adil para marta tansah netepi darmaning bebener mila dadal moga lamun tansah sinengguyung dening kabeh padukuhan sinebo sangganing para kawula sapadukuhan dadan kantun rawuh Kelurahan Semar nola garing miwah Kelurahan Petruk mula rawuhipun Kang Rama dadi kula waninggalih Kelurahan Bagong sigra murkmeng daya kumangulu jeneng pangandika ing dereng kababaring lisan
sretenan ning base waka maneka warna banyo kang so mirat kenyaring teco leliwaran sisiring tatit om wimbo kekandam re mingge tiuping maruto maruto mando saparan mangambar pungas pung nimang sukmono mangadili nuwe ana sasmintane ingsun jagat jembare ora jamak Rama sasampunipun rawuh wonten ing pedusunan Pringapus
Rama Semar kepareng kula ngaturaken pasugatan permainan anu nama Prembage Panakrami konjuk sanda pepodo paduka Rama Semar. Blegegek kukek sadulita mel mel. Iya Bagong slamet tekaku nering Sambikala. Kowe sak keluarga rak padha Basuki to. Tansah pinangane kawidadan nadyan gesang sarwa kekirangan. Enggang wigati pinaringan sehat, Pak. Iya syukur-syukur. Mantu sampean ya sehat. Iya, iya. Putuku, putuku. Anakmu. Pengestunipun mlebet polsek, Pak. Sesuk meneh ki aja nganti mirang-mirangke wong tuwa. Namung masalah sepele, Pak. Oh iya. Mangke kalih so, tigang dinten sampun medal. Ya wis ora dadi ngopo. Sesuk nek dituturi ndak melu ngorek-orek raine. Bapak Semar utawa mbahne. Nggih, Pak. Kangge pengajaran. Iya, iya. Dipun sekecangen anggenipun lenggah, Pak. Wis ora kurang prayoga, Bagong. Kang Mas. Kang Mas Nolo Gareng wilujeng rawuhipun, Kang Mas. Waduh. Sajake kaya lagi iki aku dundang Bagong kok nganggo Kang Mas. Pengestune adik wilujeng ning Sambikala, Dik. Aku ngaturke salam taklimku katur. Salam kembali ya, Mas. Dipun sekecangen anggenipun lenggah. Kang Mas Nolo Gareng wis ora kurang prayoga, wis kepenak. Kang Mas Petro kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjung nggih, Kang Mas Petro. Yo. Adikku di, adikku. Dik Bagong slamet tek aku, Dik. Ora ana mlan suwe apa. Aku ngaturke pudya astuti. Kunjuk ngersani adik Bagong. Kula punding ndas Cundaka, Cundaka panglingga murda. Amwa ana kabagyaning gesang kula, Kang Mas. Iya, iya. Bagong, dalem, Bapak. Eneng apa? Kowe iki wong mbok yo nganggo ragat sithik. Nglumpukke masyarakat kok sing mbok sebar undangan sawalan. Ha iki ra ora cocok karo sasine to. Ngemuti bilih kekirangan Dono Probeya, Pak. Mila tiran undangan sawalan taun kepengker kula angge supados nglempakaken para masyarakat. Kula tulisi wonten meniku pancen kula tambahi acara makan-makan. Supados Bapak kersa rawuh, Gareng nggih rawuh, Kang Mas kula Petruk nggih rawuh. Neng apa kok sajak wigati? Bapak, piye? Pancen kepara saestu bilih estunipun anggen kula nglempakaken Bapak saha Kang Mas Gareng kali Kang Mas Petruk menika badhe kula ajak pirembagan. Menika bab ingkang wigati. Bab ingkang penting tumrapipun kula lan masyarakat Pringapus, Pak. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki? Bagong kok ngrembug bab penting. Bagong niku amun dianggep wong sing seneng sak kepenake dhewe. Wong sing seneng ndugal kewarisan, wong sing ora iso diatur. Ampun, Pak. Ana tetembungan saolo-olone wong ki seneng apike. Saapik-apike wong kesasaban tumindak ala. Menika mesti sing jeneng Tita menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener, bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ku gawane ngono, Bagong ku senengane ngene, nek omong ora ana nyatane. Ananging Bapak besok piyambak. Sudah berapa periode kula dados peladesa wonten ing Pringapus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat. Masyarakat, masyarakat Pringapus. Ah. Kanthi mekaten menika kula gadah ide, Pak. Ide.
ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-cita. Cita-citaku ngoten niku. Bagong nek kon serius jane ora iso. Wagu. Bagong kok serius. Haring piye meneh wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa. Ya arti bangune apa coba? Omongane weting blesur kaya ngono kok. Ampun ngempuke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan giri rusi jalma tan kena kiniro. Ya, coba. Nek kowe duwe niat, niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuwaning desa Pringapus mriki. Kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep. Pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso ngomong. Kula sadar, Pak. Sadar sebetulnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuwaning desa Pringapus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringapus mriki kudu iso ngomong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringapus, desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Cukup tepuk tangan. Oh iya. Leleng aku saiki. Ndok meneng wae ngopo? Heh, panjen yo bener. Menipun apik to, Pak? Apik. Ah. Kejaba saka itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejaba saka itu iki piye? Kejaba saka. Mula gegayuhan kula niku ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang boskin. Ben dalange wae kowe rasah melu suluk, kowe iki nek suluk elek. Ayo monggo, Pak Sena. Iya. Anjra ingkang puspita. Kasiring samirana mrih. Sekar kadung teruske karo Bagong. Hah. Menika, Pak, gegayuhan kula. Apik tole, apik. Mergo penemumu minangka dadi kami tuwaning para warga sak Pringapus kuwi pancen tak anggap bener. Kowe tau tate sinau to. Sing jeneng tembung Sang Prabu arepa wujude ratu kuwi tegese pelayan utawa batur. Dadi arepa pangkate dhuwur, ora lurah, ora camat, ora bupati, ora nalindra, ora patih. Nek wis dadi wong sing nomor siji, kuwi kewajibane ngayomi lan mangku para warga masyarakat utawa kawula. Apa pepinginaning para kawula diwujuti saengga kawula percaya karo pangarepe merga sing jeneng negara iki nek tak jembarke le rembugan. Mekanten, Pak. Negara disebut Sentosa kuwi yen ratu, nayaka lan kawulane manunggal.
ratune apik, nayakane becik, kawulane mesti tentrem. Ning cento salah siji mengeng saka tumindak sing ora prayoga. Tegese mengeng tumindak sing ala, mesti bakale ora apik. Contone, upama kowe dadi pengareping kawula, kowe dadi pengarep sing apik. Ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik, wekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning ning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi nayaka lan punggawamu. Semono uga arepa punggawane wis apik, ning nek sing arep dhewe ora apik kuwi dadine ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pengarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pengareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan, kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan. Kudu wong sing iso mastuti marang dawing wong sing nomor siji mau. Mergo nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono go arep apa nggawane apik, nayakane utawa kawulane becik, ning nek sing ngarep sing nomor siji ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe, meng golek blenduke wetenge dhewe, kuwi ya ora apik wekasan uripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembah nuwun Pak, pejanganipun Bapak mugi-mugi sageta dados cecolok obaring lampah kula Pak. Ya, ya panjen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi mbangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun wewangunan. Upaminipun kula mbangun wewangunan sing kasat mripat kaya to dalan-dalan lan menapa ing dipun betahaken para kawula menika mboten, Pak. Namung kula nyonto jaman Bapak nggadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggali utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kalian tangga teparo mito kawruh sanak sedulur. Mergo napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun, sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi gampang nek linggarap bareng-bareng. Wah, lah. Ha. Aku kok dadi kepengin ngerangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok mletik, Bagong. Giri lusi, Pak. Jalmotan kena kene lho. Arepa kula niku rupane kaya ngeten, arepa kula niku disebut wong ugal-ugalan, wong sak karepe dhewe, ning nun sewu. Kula tetep berpijak kepada kebenaran, Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kawula sak Pringapus mriki. Iya, iya. Sapa sing salah, kula salahke. Sapa sing bener, kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak, tapi dua pihak. Ditakoni piye perkarane? Nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane, digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku mak cara kula. Tur kula ya nggunakake tetembungan dana wesi asat, Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana. Wah, dana wesi asat kok kasatan dana iki. Piye to, Truk? Kae, Truk. Dana wesi asat iki padha karo sama beda dana denda, ngono kae nek cara ratu. Sama beda dana denda. Heeh. Sama sama beda beda dana dana denda. Waduh, kowe mesti telat le nyaur kuwi, Truk. Ketono kena denda kuwi. Ora kuwi. Wah, payah kuwi. Sama beda dana denda iki lire ora mbau kapine. Lho, arpa sanak kadang sedulur kulawarga nek salah ya dihukum sak murwat. Ning arepa wong liyan kebrayan nek pancen kuwi labuh tumraping desa kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi anugerah utawa pakurmatan
utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artine pun dono mersi asat menika ngaten menika. Ora ngomongake sedulur, sanak kadang kula warga bojo. Wingi bojo kula bar kula pasung telung dina, Pak. Ah, sebabe padu kali tangga kula. Sarang kula saring asping anu perkano pempermasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung nang pawon telung dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Eh, iya iya, ngono kuwi apik, ngono bener. Dadi kula ora beda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum, mboten kula pasrahke sing berwajib ndak tuman. Monggo anak kula sing laporke kula dhewe, Pak. Kowe bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kowe ora beda-bedake kula warga. Dumeh keluargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek waliya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kowe le dadi pengarep ora sah utawa ora iso ditresnani dening para kawula. Tenan, Pak. Oh, lah janjane masalahe apa? Mendem, Pak. Weh. Pun kula elekke, ora ngombe kaya ngono kowe. Kowe pisan kas ketok mulih. Nganti mambu alkohol titenono. Heh. Aku mulai lemuni mung nyaut tampar katutan sapi. Aku kira ngapa-ngapa. Aku mung gawa tampar kemlereh ning dalan. Aku mburine ning sapine. Golek sing duwe, kula laporke. Ah, kuwi nek wong sing wis klebon kaya ngono kuwi eleke ning kaya ngono. Eleke ning kono kuwi. Mula ngati-ati. Mula ndek mlebu desa kula niku wis kula kei tandha. Sainodrak. Waduh. Apa kuwi gong tegese? Mbok aku ya iman tuang-tuang kuwi. Pokoke desa pring apus anti narkoba. Menom-nomanku ya do apik-apik terus. Ah iya. Mergo nek wis nganti klebon kaya ngono kuwi wah ngeri. Kuwi padha karo bunuh diri secara pelan-pelan. Sudah tidak ada obatnya. Iya. Mula tak teliti tenan. Pendak-pendak ana bocah nom sing saka Jaban Langkah mlebu ning desa Pringapus kene tak teliti manggon kene entuk ning setiap saat tak cek bocah kuwi nggawa memala apa ora mergo mengko nek nganti nggawa memala nulari karo canom nom desaku kene kacau balo tonggak kuwi jejeg adeke desa kuwi ana ning pundhaking para nom-noman nek nom-nomane do salah dalan kaya ngono kuwi medeni lho ha iya bener kok. Ngono ya, bener. Heeh, aku seneng kuwi, Go. Wah, iya wah apik kuwi, Go. Ngono kudu tegas. 12 jam sekali tak cek. Weh. Kos-kosan, kos-kosan kuwi. Hmm. Mergo saiki nyemelangi sekolah ki adoh-adoh kon kos malah meteng. Ha iya. Bapakne seneng kono ora ngrekoso to. Mula kos ki ora entuk campur. Weh, ya syukur. Syukur. Wis omahmu sing iring kidul ya tok koske go. Heeh. Campur ora? Campur. Ha wong nggone wong liya ora entuk campur kok. Asal memberikan bukti surat nikah. Iya, iya. Eh wis wis sing saiki mbangun mau ya mbangun mau. Ora usah tekan nggon kos-kosan. Dijak rembugan apik-apik kok blender-blender. Nah. Terus saka niatku, Pak. Tak rewangi prihatin. Woi. Iya. Kungkum mau. Waduh. Kungkum. Heeh. Ora mangan, ora ngombe. Pirang dina, Kong? Setengah dina. Wis berduk tekan sore, tekan bengi ora mangan, ora ngombe terus nyemplung kali aku. Kungkum. Ngatas karo dewaku. Pengen piye carane desaku kuwi maju pewangunane seranane aku kudu nglakoni prihatin topo broto aku dilalah entuk pangsit aku Pak. Eh entuk apa entuk pangsit wah wangsit huh? Wangsit ora pangsit pangsit iki nggon bakso wangsit iki sasmita heeh entuk wangsit kuwi dumeling ana ing Karno. Karno, Karno. Suarane halus kae, Pak. Oh, ngilae.
Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng sekar mayang tak kira nek gomblo. Kok gomblo? Kaya lagune gomblo ya. Ong ilang sekaring bawono langgeng bul dewa. Bo. Dewa misik karo aku, Pak. Wisike dewa ngene iki pangendikane dewa sing tak tampa. Bagong, desamu bisa maju, wewangunanmu bisa kasembadan. Waton kudu ana tumbal sing tok pendhem nang tengah-tengah desa. Hei, tumbal apa kuwi? Tumbal apa, Gong? Aja sembrono, tumbal apa le aja sembrono. Santai, santai, santai tenang. Rasa do terkejut. Mulane bapak tak rawuhake iki mergo aku urung paham apa sing dingendikake dewa. Tengah-tengah desamu kuwi pendhem ana sing disebut Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala. Pak, eh. Kuwi apa, Pak? Ngubeng minger pasar gampeng tak obrak-abrik. Pasar Buah Mring Arjo tak usah-asik. Ora ana sing jeneng Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Nek Pelem Rapia oke. Kuwi rambutan ya kok Pelem Rapia ora ngawur. Pelem aromane soke. Nek nek Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala kok ora ana iki. Kuwi jane apa ya, Pak? Heh, blegek-blegek ugek sak dulita mel-mel. Aah. Nek ngono sing menehi sasmita karo kowe iki pancen dewa. Pancen dewa, ambune wangi kok. Iya. Mergo sing disebut Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala kuwi neng jagat ora ana. Lho. Terus anane cukule neng kayangan. Waduh. Kayangan. Iya. Kuwi dahararing para dewa. Kuwi dahararing para widadari. Dewa kuwi ora mangan wohe ndami, tegese ora mangan beras. Ora mangan apa-apa sing cukul neng lemah jagat Bantala iki. Ning sing dipangan ya kuwi Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Ombenane tirta amerta kuwi para Jawata. Lah nek ngono apa pancen kuwi dewa dawuh karo kowe supaya kon gayuh Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Wah, lha edan iki. Ha iki nek arep nang kayangan metu ngendi, Pak? Nek